Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki Mbak Nunung kedatangan wabung mentur monyor-monyor kok gincure Sahrini. Brio Matic 2020 lampu sipit bokong semok. Mbak Nunung wingi duwe loro urung sepet review ngene wae wis bablas. Mongko kanca-kanca Mbak Nunung ora omong tok sing kepengin ndang rene selak payu. Mobil jaminan plat K kilometer rendah tangan pertama. Monggo ini dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Brio terbaru ya, lampu sipit bokong semok. Kita sepil dalamnya. Oh, mobilnya mewah, nek ora apik aja dituku. Joke ya. Istimewa. Setire jeruk purut, tombol setir, TV-ne gede. Monggo mak-mak, mas-mas, mbake, pake sepengen nyenengno keluargane. Ayo TKI, monggo. Pengen ayo iki mek 1 unit lo ya, wingi bablas 3 unit, ana ijo, ana putih, ana abang, bablas tanggane kabeh. Oh, iki tinggal pakai, ora usah mikir piye-piye. Karek ngisi bensin, barcode wis ana. Peleke RS, sote ya peleke ya. Pelek 2 warna, wis istimewa. Tipake Bu Guru iki. Apik wong wedok sing duwe. Oh. Ben serpe, oh apike ngene. Monggo Mas Mbake, Pake yo. Aja mok syuting aku terus ta Mas mobile, sing didol iki mobile. Payu iki kok. Ya. Iki jenenge Honda Brio Matic 2020. Pemakaian 21, iki wis ana sensor kamera belakangnya ya, TV-nya udah gede, wis pokoke ora ragat. Wis istimewa, nek elik aja dibayar. Sapa cepet ndang entuk iki lah. Sing pengen tekon-tekon aja lali nomor WA-ne Mbak Nunung ya. 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Monggo telepon wae kepengen takok apa bebas. Ayo. Nah ning kene iki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ngono wae. Yuk, ndang dilarisi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Avanza Veloz 15 2018 Matic ya, ini Matic jarang ada. Ono mesti 13 iki 15 jadi luwih kuat, tenagane gede, mugahe mek set. Ya iki. Ayo kanca-kanca sing butuh ndang teko ning showroom ya. Selak payu. Ngapunten wingi Mbak Nunung ora review suwi ya. Perkara urung review wis payu. Dek bingung sing direview apa. Lah iki pumpung selo. Aku dikompleni wong akeh, Mbak Nunung ora tau review, amen review mobil sing payu bar iki diomong berah. Dadi iki Mbak Nunung review. Lah kanca-kanca sing golek sing pas monggo ndang moro satset pokoke aja mikir suwi-suwi. Barang langka ya ini ya. Avanza Veloz 2018 Matic 15 pajak baru, warnanya putih skincarean, kamote sak RT. Ini dijual khusus kredit 165 juta, kalau cash 170 juta nego di tempat. Satset ya. Nah, kita sepil dalamnya. Mobilnya istimewa ya. Oh, nek tipe tertinggi sono tombol setir. Apa iki jenenge ya, setir jeruk purut, Matic, TV ya. AC-nya double, airbag, joke iki lho, ngerti ta? Ora tau dilinggahi kaya anyar. TV, monggo kita lihat tengahnya ya. Ya Allah, mobil apike ngene. Wis istimewa pokoke. Oh, nok TV-ne, AC-ne double, joke kaya anyar, aku dhewe gumun kok. Mobil 2018 kok kaya 2023. Monggo mak-mak sing butuh ayo TKI sing kepengin nyenengno keluargane. Monggo yuk satset iki pumpung ana. Pajaknya baru walaupun ini bulan 9 tapi ini udah baru. Bulan 11. Tangan pertama. Oh ya. Joke longgar. Interior resik, wangi. Monggo nondi nek ana ngene iki. Ning showroom Pahala. Jadi Mbak Nunung ini kepengen ngekeki sing anyar-anyar. Sing leader penjualan jarang ada. Yo ngene iki nek mobil jaminan. Surat jaminan, pajak iso titip.
Avanza Veloz Matic 2018 dijual khusus kredit 165 juta, kalau cash 170 juta, nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA 082 225 07 3658. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ayo mak, ndang moro satset. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan anget-anget ya gorengan pia-pia. Iki jenenge Grand New Avanza Barong tipe G manual 2016, warnanya hitam, gentileng, elegan. Ayo mak, ini jarang ada, iki pumpung lagi teko. Wingi 2018 tipe E wis bablas. Pumpung lagi teko mak, regane ya super ekonomis, tipe tertinggi. Monggo sing kepengin. Lah sing pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Mbak Nunung iki nggone Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linaya Putri. Harga ekonomis 135 juta. Khusus kredit 140 juta, nego di tempat. Kita sepil dalamnya, monggo. Mobilnya ora kecewa, wapik, nek elik aja dibayar. Istimewa jaminan pokoknya. Ya. Nok patung kudane, AC-ne double, airbag, nyaris baru. Resik, Masya Allah. Wapike, AC-ne double. Ya, AC-ne double. Joke 2016 kok kaya anyar. Bagasine ya luas. Ban-bane kandel, bempere gedine ngene ya, nguri. Oh, ana apa iki alarme? Titit. Nah, ya ini tipe G. Oh, gak iso. Nah, ngapunten tak iso dibuka, kemepeten karo expander, tapi jaminan mobilnya wapik, bagasine ya resik, wambu. Full variasi. Toyota Grand Avanza Barong tipe G 2016 dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta, nego di tempat. Oh, mak, wis ana lampune kari ngego. Daripada jenengan do tumbas PCX, yo enak dienggo DP mobil, iso rame-rame, ora kodanan, ora kepanesen. Monggo sing kepengin langsung teko wae ning showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan Toyota Avanza G manual 2017, warnanya abu, platnya K, mobil istimewa, Kamotesa RT, tinggal pakai. Ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta, nego di tempat. Ayo kocok-kocok sing butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Kita sepil dalamnya ya teman-teman. Monggo sengersake. Ayo mas-mase sing pengen nyenengno keluargane, ora usah wedi, Reneo. Jaminan mobilnya istimewa. Nah ya, ini tipe tertinggi. Di dalamane apik, bersih. AC-ne double, ya dingin. Kamote iso sak RT. Monggo mak, mas, mbak. Ayo. Piye kabare wong sing ado-ado? Demak, Purwodadi, Jepara, Rembang, ayo. Jaken, Cakwangi, ayo piye? Dilarisi monggo, ini tipe tertinggi ya, G. Pajaknya baru. Ya. Ana bempere mburi wis, ganteng. Avanza Barong tipe G 2017 dijual dengan harga khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta, nego di tempat. Ayo ndang teko ning showroom, sajagong ngombe kopi, guyu mangan legi. Nah, ini warna jarang ada, limited edition, plate K Barong. Wis pokoke ora tunggale.
satset selak payu. Nek gone Mbak Nunung iki selalu terbaru platnya lokal. Ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah Mbak Nunung anget-anget kedatangan Avanza Veloz 2016 15 manual. Warnanya putih skincarean kamote RT. Warna pilihan plate K. Jarang ada ya, ini 15. Monggo mas-mas, mbak-mbak, pak-pak, bapak. Ayo mbah-mbah sing kepengin iso teko ning showroom Pahala buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Di sini tuh bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ayo mae sing mobile tuwa dijolo nom. Sing warnane orung putih ya dijolo putih iso. Ben skincarean mae. Monggo. Mbak Nunung iki apa iki jenenge? Nek review, dek ya nek kurang lengkap iso takok langsung WA 082 225 07 3658. Kita review dalamnya. Ini mau Mbak Nunung ki piye ya nek padone aku bahasa Indonesia plegak-pleguk. Ini dijual khusus kredit 165 juta, kalau cash 170 juta nego di tempat. Homak wapi wis TV, wong tipe tertinggi jadi wis ana tombol setir iki wis ana pejet-pejetane ya Mak ya. Iki Veloz 15 manual. Joke ireng, wambune wangi. Full variasi. AC double. Ya, tinggal pakai iki pokoke. Monggo mas-mas, mbak-mbak, Pak yo ndang teko ning showroom yo. Iki jarang ada. Wah iya iki ya padha wis ana bempere. Dadi ana pengamane nek Veloz iki tumpakane luwih antep. 13 antep apa meneh 15. Nek munggah langsung mek nyet iki. Ah, monggo iki barong 2016 Veloz 15 manual. Monggo. Di sini nih bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ini penampakan dari belakangnya ya. Longgar. Istimewa. Monggo. Sing pengen takok-takok iso langsung WA Mbak Nunung, kok sing balesi ya Mbak Nunung, angkat telepon Mbak Nunung di 082 225 07 3658. Padha ora kepengin mobile apik, istimewa. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Terios R Custom 2016 tipe tertinggi, warnanya putih skincarean. Platnya lokal, tangan pertama, kamote yo RT. Pokoknya nek Mbak Nunung ki warnane putih kabeh, pokoke sing leader penjualan plate aja takok, sing akeh K. Monggo, dadi kanca-kanca ora usah kuwatir, sadurunge ngene iki wis diceki Mbak Nunung, sing kepengin monggo surat jaminan ya. Ini dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Yang pengen tanya langsung WA, minta gambar hitungan atau apa wis monggo langsung nego Mbak Nunung 082 225 07 3658. Ayo mak-make TKI ya padha rak pengen, monggo sing kepengin nyenengno keluargane iki ya iso kredit lho. So tempo monggo. Kita sepil dalamnya ya, ini tipe tertinggi full variasi pokoknya. Wirite pol, mobilnya apik, ngerti ta? Cover joke seragam ya, warnanya hitam sama kuning. Istimewa, udah ada TV bawaan dari pabrik, wasli, airbag. Nah, AC-nya juga double. AC-nya double, dingin, gagah. Ana ban serpe mburi ya iki. Wis ora metu. Ayo kanca-kanca sing butuh pokoke langsung teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Monggo buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Terios R Custom ini ya. Ini ndak bisa dicolong. Iki tipe tertinggi. Ya, monggo apike ngene. Regane ekonomis. Di angka 155 juta, khusus kredit 160 juta nego di tempat. Monggo. Mobilnya apik,
jos pokoknya peleknya udah 2 warna. Kunci double. Pokoknya paling penak nih gue Mbak Nunung. Sing pengen langsung teko. Buka full. Nek gue omah iki sampai malam, nek gue kene tutupnya jam 5. Nek omah nek gue Mbak Nunung ya wakih meneh. Di Desa Cebulek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Suzuki R3 GX manual 2020 pemakaian 21. Jarang ada, warnanya putih skincarean, kamote saerte neh, model terbaru. Ayo mama saya butuh yuk ndang sajet wingi ono GL langsung bablas, iki ono tipe tertinggi. GX kuncinya udah pakai tombol. Pokoknya tipe tertinggi ku piye ya spion top dhewe. Kamote saerte. Monggo, ini dijual khusus kredit 175 juta. Kalau cash 180 juta nego di tempat. Di sini bisa cash kredit mau ya, tukar tambah cash tempo. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya 082 225 07 3658. Kita sepil dalamnya. Monggo. Oh, nek tipe tertinggi iki ya. Wis ana tombol stire, TV bawaan dari pabrik, les dari kayu asli dari sananya, ini tipe GX. Terus tombolnya kuncinya pakai tombol, spionnya bisa nutup sendiri, AC-nya double, super dingin, mewah, joknya warnanya hitam. Monggo. GX manual 2020. Porsinya longgar banget, bisa digeser ya. Monggo yang kepengen, yuk langsung meluncur di showroom Pahala Ketanen. Mobilnya mewah, jarang ada. Yo iki jenenge R3 GX manual 2020 pemakaian 21. Udah ada sensor kameranya, tipe tertinggi langsung nyambung di TV depan. Jadi nek ono parkir ono apa rasa mikir, wis ono sensore iki. Nek tipe tertinggi ya wis ana apa iki jenenge spoilere. Terus apa iki peleknya 2 warna. Nek tipe GL kan 1 warna, nek tipe GX tuh 2 warna. Monggo Mak, jarang ada. Ayo langsung mrene. Sing pengen tanya langsung di 082 225 07 3658. Nek gone Mbak Nunung ki ra usah kuwatir, sing ngangkat telepon bales ya Mbak Nunung kabeh. Mobil mewah ki ana nggone. Nggon ada beras, endok, gula, jeruk, mak rak mikir gludung. Terusen apa iki jenenge? Nggon balane dongkrak ya ana dhewe ya Mak ya, di samping. Mewah dadi rak glodak-glodak. Suara dari luar senyap Mak, hampir ndak kedengeran. Jajal wae Mak nek ora percaya, tumpakane penak. Ya iki Suzuki R3 GX manual 2020. Monggo sing kepengin tete langsung teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil HRVE Matic 2015. Warnanya putih skincarean, platnya K. Tangan pertama, apik wis istimewa. Wingi ana payu iki teko neh. Monggo saya pengen golek Mbak Nunung suwi ya ora tau review. Ayo dilarisi. Lah sing pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 5 sampai jam 8. Keliru leh, walik-walik malan. Jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Nah ini HRVE Matic 2015 dijual dengan harga khusus kredit 200 juta. Kalau cash 205 juta nego di tempat. Kita spill dalamnya ya. Mobil regane larang mesti jerone mewah apik. Yo ya temenan. TV-ne gede, full audio. Oh, tak percaya. Joke kayak spring bed, tumpakane mentul-mentul. Tombol setir ya, kanan kiri mewah pokoknya Mak. Wis ra kecewa kowe bayar iki. 200 punjul sithik untuk HRVE Matic 2015. Wasene dingin. Pokoknya ra ragat, tinggal pakai. Monggo.
Sono kamera mundure, jadi ra usah mikir engko nambah iki Mbak, gak iki wis TV langsung kantil kamera. Monggo, ini bagasi belakangnya ya. Longgar, so pasingi spring bed, so gulung-gulung anak-anake, so nggo leberang, pokoknya wis ra usah kuatir masalah tumpakan. Tumpakane mesti enak, mentul-mentul. HRVE Matic 2015. Dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Moga Mak, langsung rene wae. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio S 2022 manual, pemakaian 23, warnanya putih, skincarean, plat K, upgrade upgrade kilometer baru 20.000. Monggo sing ngersake ndang rene, mobil istimewa jarang ada. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya. 082 225 07 3658. Siap tukar tambah, siap cash, kredit, cash tempo tanpa bunga. Jengene Brio 2022 iku model terbaru, lampune sipit, bokonge semok, AC-ne wis digital. Kita lihat dalamnya, monggo. Oh alah, jerone apike ngene, setire jeruk purut, ale kilometer 20.000 kok. Monggo sing apa iki? Sing ngersake ndang teko rene. Oh, bungkuse ya warnane apik, ireng karo kuning, mulus tanpa cacat. Monggo, wasene super dingin. Tumpakane apa meneh, walah ya penak. Ayo Mas sing kepengin nyenengno anake, mbae sing nyenengno putune. Ayo monggo yo. Iki jarang ono. Brio S 2022 pemakaian 23. Nah, ini penampakan dari belakangnya ya. Bagasinya luas, istimewa, nyaris tanpa cacat. 140 susuk. Oh, tok 2000. Lolikur. Monggo mawon mampir iso ngopi, iso jagong, pokoke guyu mangan legi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil mobil sejuta umat, larise ra umum, leader penjualan, angger dina payu, warnane favorit, putih, skincarean, kamote sak RT. Plat K, iki jenenge Avanza Barong tipe G 2018 manual. Monggo mak-mak, mas-mas, ayo ndang satset yuk selak payu. Wingi payu mabur tanggane dhewe, penggung. Lah iki ana neh. Ora kalah apik. Plate yo K, tangan pertama. Pajeke wanyar gris. Wes. Ayo dilarisi. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Di sini buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Bisa cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Kita sepil dalamnya ya, monggo. Nah, ini penampakan dari dalamnya. Mobilnya istimewa, setir jeruk purut, airbag, ya, tinggal pakai ambune wangi. AC-ne double, apik, longgar, istimewa. Kan iki kowe pesen mak, urung mesti ana 6 sasi pisan. Makane sing butuh mobil bekas, monggo ndang teko ning showroom. Ki tangan pertama, buempere ya apik mak. Niki jarang ana mak, iki gawan nasib pabrik Mbak Nunung gak pernah nambahi apa ngelongi ra pernah. Apa anane celirit kabeh. Ki penampakan dari belakang. Iki joke iso dilempit. Dadi iso nggo ada barang, iso nggo turunan, sepenak pol longgar. Monggo kanca-kanca TKI sing ngersakno mobil, pengen nyenengno bojone, dhuwit sithik iso, cash iso, nanti dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Avanza G Barong 2018, platnya K, putih, skincarean. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Nunung mau sepil Honda HR-VE Matic 2017 warnanya putih skincarean. Monggo wingi payu iki lagi teko sing butuh ndang merapat ning showroom Pahala. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung di 082 225 073658. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Kita lihat dalamnya ya, mobilnya mewah, istimewa. Kuncinya udah pakai tombol, spion bisa nutup sendiri. Harganya ekonomis. Ini khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Oh ya, ini penampakan dari dalamnya. TV-ne gede, tombol setire ya. Wis ana tombole wakih, pejetan, tinggal pakai jok-joke mulus, AC-ne super dingin. Mewah nih HR-V iki. Peleknya juga dua warna, syuting ya peleknya ya. Peleknya dua warna. Ganteng, elegan. Wes julukane akeh pol. Iki nek nggone tengah ya, joke kayak kulit. Ireng. Wangi ambune. Ayo kanca-kanca sing butuh ndang merapat ning nggone showroom Pahala. So mobilem sing gedhi iso dijolno cilik, cilik dijolno cilik ya ora apa-apa. Pokoke sing kepenak ngendi mara ning nggone showroom Pahala. Iki mobilnya apike ngene ya. Bagasine ya luas. Bagasine luas, istimewa pokoke. Tumpakane ya enak. Dhuwur, cocok di segala medan. Monggo buka tiap hari sampai malam. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio E manual 2020 warna favorit. Monyor-monyor kayak gijure Syahrini mundur ya, lampune sipit, bokonge semok, plate K. Monggo, ayo Mas. Ini dijual khusus kredit 145 juta, kalau cash 150 juta nego di tempat. Showroom Mbak Nunung ini buka tiap hari. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Yang mau tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya, 082 225 073658. Ora usah hewah, ora usah sungkan. Sing bales, sing nampa telepon Mbak Nunung kabeh. Dadi nek sampean ketek ewah monggo apa sing dikeluhno iso lewat telepon, pasti ada solusi ya. Monggo kita sepil dalamnya. Duh, kuncinane. Nah, iki kurang luweh. Ya nganu ora iso buka iki kuncinan ya kanca-kanca, tapi sing pengen njaluk gambar langsung WA iso iki ya. Iki Brio E manual 2020. Lah wong review kok ora siap-siap iki piye to Mas? Mas. Tapi jerone wis cover jokan. Wis jaminan mobilnya istimewa. Monggo sing kepengin langsung teko ning showroom Pahala buka tiap hari. Ya, mobilnya ya apik. Full set iki. Satset. Apa yang? Kilometer baru 50.000, full variasi ya. Sekarang nganggo bensinnya wirite sapore. Kayak numpak PCX. Bedane iki ora kodanan, ora kepanasan, malah duwingin. Ya make wis ngerti ya Mak, Brio E manual 2020 plat K. Matur suwun.